Yeah.
Modelmu kayak api. No. Bas. Ya Allah. Potongan Gus. Potongan Gus. Gus, potongan Gus. Potongan Gus. Potongan Gus. Kowe gak jowo yang ngono. Nanti nggak ngerti lagi. Potongan Gus. Awake dhewe ning kene wong papat lho Gus. Wong papat di. Kowe, aku, iki bringose padha karo Gus. Salete karo aku. Kowe kok potongan. Nah, ini. Potongan bocah iki ya kok. Wis dipikir anak-anak bae. Anak iki bae. Ya aku. Lha kok nyapu macak kaya ngono. Lha nyapu dituthuk lato-latoku. Ngoro macamu. Sane lho, sapa sing ngono ya? Bocah iki wong iki kabeh iki lho. Kabeh iki ora ngono kuwi carane. Kabeh iki ngono kuwi. Aku bledos sapa sing ngambek? Sapa sing bledos iki? Mangsamu. Mangsamu. Iso. Ya kok kabeh iki manut. Ya. Kabeh lah. Kok jeno. Atau cekiwing sakne. Apa? Oh, sing di rumah gaene ya ngono kuwi ya. Potonganmu kok sliro. Lele lah kok buta. Brengose bawon iki. Galak iki galak brengosmu kok lele. Galake lho. Untune kuning. Mas, awake dhewe men cedhok angus sapa ning kene mau. Kowe aja ngisi-ngisi warga. Apa lek ngarani kowe aja ngisi-ngisi ni kanggo warga uyah. Kok iso uyah jenenge apa desa kene? Lah. Ngasinan. Lah yang asin iki rasane apa? Lah iya uyah. Wong iki kula masalah Gus niku gandeng pundi, Bu? Teh macak ngene iki. Gandeng ya Ska. Agus kaya Truno. Lah iya kuwi lho bener. Tuan rumah ya. Iki awake dhewe mau tanggapan ning kene. Pak delok sing delok ora tek enek. Basa wayah ganongan teko penontonnya masyaallah. Luar biasa. Warga masyarakat Ngasinan ki tumblak blak. Iki mau carane sunatan, Gus. Sunatan. Kowe kok tantang kari dhewe tok iki ndongakno. Sunatane bapak sinten? Lah iya Pak, sunat sing nanggap anake. Alvin, sing disunat sapa? Sing disunat anake. Sing nyunatne bapake. Terus lah iki wong iki wani-wani yo. Kowe ro jenise kucing ngono kuwi. Apa? Kucing lanang. Arep mara rono. Sindungane Gus sing sunane di Alvin. Semoga mendapatkan bentuk baru. Semoga setelah diketok menjadi anak yang berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Warga Ngasinan didongane Gus. Kowe omong. Oke. Dongakno. Lelepno Pak, ngono Pak. Mesu. Wong nggih. Jang kene iki desa ngendi ya? Uyah, Ngasinan. Ya. Jan muga-muga masyarakat Ngasinan tansaya ngrembaka. Mugi-mugi diparingi yuswa panjang. Mugi-mugi barokah uripe. Mugi-mugi slamet donyane. Slamet akhirate. Tambah utange. Kowe ora ndongak nek trot. Wong paling mulya ning kene wong endi? Udu sinanggap, udu tukang syuting, udu pengrawit. Sapa? Wong paling mulya ning kene wong delok ya karo silo lho. Masyaallah. Masyaallah. Iya. Tekan ya. Jenenge sapa ya? Delok silo, delok ya. Ora ada beban. Saya Ivy jenengan. Namanya seneng enggak? Asri. Kok kaya bojone Pak Pri ngono. Atonyo kowe ngomong. Asli ya jenenge. Lah, jenenge Pak. Bibit. Bibit. Ya Allah, bibit. Bibit. Lah iki bibit tunggal iki. Lah iya iki bibit. Iki bibit tunggal. Lah iki bibit tunggal. Lah iki iki bibit tunggal.
bibit kedaluwarsa ya nek ning Sampung. Yo dilanjut. Yo. punika anggo iki saking Mangkujaya. Ora kok ngono. Pajae piye? Tanganmu bar ngambut telek. Batil. Batil. Yo. Yo.
Bene, ini lagi. Bene. Aku ngaku wae Jun, Jun aku Jun. Aku Jun. Jun aku Jun ora duwe. Ora duwe dhewe. Si wedok ayu kaya semangka si lanang kaya subok apa? Kowe mesra kaya ngene lho kaya kancane lho. Mas Jessica gantenge kaya apa? Kayak betok. Betok. Kaya teko bojomu, teko pacarmu. Kaya apa? Lah iki kotruk. Mas Jessica lha iki bojone iki sing kenalane sing ganteng. Mas Jessica gantenge kaya sapa? Kayak Arjuna, Mas. Aku ya bagian roti. Aku. Mas Jessica gantenge kaya Arjuna. Teko kowe. Bojomu teko nono. Gus, ganteng kaya kerang. Ganteng ta? Damangi ya. Amin. Pripun? Ini sampe ngetikus nih. Wong, gawe kok ngene lho, lan to. Brengose kok kuwet lho. Piye? Kowe nyapane kok kene lho. Napa? Hah? Napa? Fotomu dulu. Gak foto foto napa? Yo. Ning pagel. Yo, apa to? Iya. Ngomongi Gus. Awake dhewe iki omongke ganteng. Kayak ngene lho. Orang ganteng loro rabunge doyan. Ya, Kowe ngomong jujur ya. jujur. Jujur kowe. Ibarat jujur ya. Aku karo Mas Agus sih pomo putih no putih sapa? Oh, ternyata sing lanang karo sing wedok buta warna. Potongan Putih kono, bisa. Dik, bojomu iki putih apa ireng? Ngedok, Mas. Malah ngedok lho. Aku ireng. Apa ya? Wong golong-golong ki sing ireng telu, Dik. Aku sode karo komo. Sama gawe. Kowe apa? Celeng ki ora kok ireng. Celeng ireng terbulak. Buktekno. Buktene apa? Buktekno katresnamu marang dhek. Aku ora tresno, tresno. Engko mulai tak tukane stroberi. Murene Bojomu tak pakan apa? malah sumpok kayak mayar. Lang, tekno. Cekelen iki. Dek, mike yo sing cekelen. Ya dah, Kowe cekel. Dek. Ah, ternyata gila. Iki mik dolanan, Dik. Mike yo sing cekelen. Ya engko tangi lho. Yo. Biar kan mabuk moto. Kira kabel. Yo.
Alen akal. Kudu anu lho kok Mas kok tungtung. Kowe macemu ngono lho Sika. Ora sengaja. Biasa saya diketik. Para pemirsa Ngajinan, mari kita lihat pemandangan di kebun binatang. Kedai Surabaya memanjat. Terus. Potongannya gula tangan sampah. Potongan itu lagi saya bisa menghayati peran itu. Yo. Oh alah. Golek panganan sak puluhan iki. Lah wong kabeh iki totalitas kok. Masamu ngene iki main iki. Ya jemutong ngono kuwi. Iya, jemutong. Sing nek wong mutong mendak ta. Wes kaya sepatu. Akibat tanggapan pinggir sawah. Yes. Aku ning kene oleh sepatu anyar ya. Iki.